Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di YouTube di channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain, mau kemana, yuk. Oke. Jagung guys. Baik lampu makan guys. Duh mas, mana nang gak rene wong guys. Wong pawon repot. Wong pawon repot. Kira wanggone Mbak Dewi, ibuke Mbak Dewi meninggal. Mudah-mudahan di surganya Allah. Amin. Matur suwun doane. Nah, ini ibu mertuane Mbak Dewi guys yang meninggal. Sing bakal sempolan guys. Iki sing Mbak Tati kae sing tak parani berproh kae. Mbak Sri urung tau mlebu plok-wok kowe. Urung, nek sing wis kenal wis. Ora tau petuk anake. Nggih apa, guys? Goreng Oh, tinggal anu kuwi. milani orang-orang. Iya, enek gedang. Ibake nggon uga gak enek gedang, Mbak ya. Ya wis. Lah iya. Saya Mbak Sri. Saya mesti beli gula lho. Saya gulane durung lho. Ada wong desa ngene iki baru enek wong kepaten ngene iki kok terus anu apa iki jagung-jagung. Iki lho nggone Mas Heri, ibuke Mas Heri karo aku. Wis tau roh to sih. Dapsune sing kecemplung kalau iki ngene Mas Heri. Hai. Sedap sune kecemplung kae. Iki wonge. Dapsune kecemplung malah golek. Iya. Dapsune kecemplung kok golek YouTuber terus piye lah apa kon ndongani karo kon video ngono lho. Jan. Iki bojone Mbak Tati. Iki tepungnya ya enak lho, kayak tepung terus digoreng enak. Wis karo gedhe-gedhe lah. Ora sasi meletek. Iki pirang wulan? Ora sasi meletek. Kayak Kae rong golek. Iki kok enak permen iki ya. Kene kamarku. Permen lho. Lah kuwi gelas kuwi prayene. Kak, Gelas kuwi prayene. Mas ning kamare dhewe Mas enek bang sesa. Permen kuwi kamare. Lah bang bayi. Lho wong kene iki lho gawe saisah, guys. Dikai atem ngono iki lho. Timbangane saisah dadi ngono. Enek gelas saiki gelas ora payu. Lungguh iku wis digawe apa iki? Di dapur. Dapurmu loro. Heeh, nang beri. Tapi bulan lawang. Dapure Mbak Dewi bak ning guri kene iki enek. Ini dapur kotor. Oh, dapur kotor ning Ya, kene. bisa tekan dari dapur kotor ya. Iya. Iki gedang apa? Gedang molin. Aku lagi mlebu iki lho, nggone Mbak Dewi iki. Dewi iki Mbak Dewi sing sempolan ki lho. Ngguri apa weteng. Lah kene iki apa? Iki kamar mandi ngono ceritane. Oh. Mau peteng. Iki padune wegah isah-isah ngene iki. Wong-wong itu ngene iki nyapa. Nyapa ngene iki gelasnya ditokne nek wegah isah-isah ngene iki. Iki jatah sore nek sing saisa. Oh. Tapi kaum muda-muda Wis gak isah-isah. Jana. Nom-nom barang. Penghematan pemborosan malahan. penghematan tenaga. Wis. Lha nek kok ada gelas ngene iki. Peh bakul teh poci ya kalau depakane ngene iki lah.
kehilatan tenaga kok. Lah iya. Biasanya dikeroyok ya. Cek kan dibolo lho. Enek boloku bate digital ngono jero dikomeni wong-wong. Besoknya Oh, ini malah dihujat wong-wong ya ngono. Iki padahal omahnya ning loran pol. Tanah boloku ning kene iki biyen. kali ngisor bambrongan tur pinggir sawah. Iya. Nggih gedang goreng nggo nyamikan. Nggo nak ning kene nyamikan ke jenenge. Nah nek itu nyami. Ora nak nang gerih kan ora nyamikan, pentongan. Pentongan opo dilan sunan pentongan. Gerih, aku ora aruh pentongane apa, pentongan ki apa aku lingak-linguk. Asik. Cok ira jowo pentongan. Lah iya. Bukan karena panas itu. Mau saya isak siji. Jaringe wangi goreng kok yo burung teng tranguk lungguh. Ngene iki sing goreng malah tenaga. sing goreng malah Dewi. Bagian perbelanjaan. Sing di omah. Kok nak sing ini sing kulina biasa. Kulina susah. Susah. Yo aja. Ora susah mung golek dhuwit tok susah iki lho. Ora kegulaan jempal. Kaya ngono susah wae kaya ngono wae. Kok tak jadi satu jempal-jempal. Engke bareng ngaji. Nasi pecel. Mau ngaji anune nasi pecel ngene. Nek ning kene ngaji wong pira mau? 40. Iya 40 lho, guys. Ning kene ngaji. Dembe ning gerih wong pira ning gone manto? Biasanya 50 yo. Ning gone manto wong pira no? 5. Lho, enggak pernah nek kiai. Enek. Orang undang. Undang kiai. Oh, denger kiai gak tahu mel. Ndak, di sana emang gitu. Kebanyakan segitu. Aku yang gumunduh toh. Nggih, bengi kuwi. Lho kabeh teko, karek-karek sing di omahe njaluke pira? Njaluke 15 apa njaluke full? Kabeh orang ngene mantau tok. Aku ning tangga-tanggane ngene mantau nek meninggal nek aku jaga ngono kae yang ngono iki nek wong ngaji ngono iki sing jago wis teko. Ning kene gak enek to moh to. Iya, nang nggone dhewe. Iya, dadi ya ndonga dengan hati. Iya to, ya padha ndonga lho. Uga iso anu tapi ya iso sih jane. Mbak Tate. Jagung iki. Sing dibahas melon. Mungkin iki sing dibahas melon. Iki bapake Mas Yudi. Marotone Mbak Tate, marotone Mbak Dewi Sempolan. Ini kuas mulai kayak perapu, no? Kuas mulai kayak perapu. Agak jauh nih wong kene iki guys. Iki bekase wong ngaji. Iki kembang iki bareng nggo ngaji karo iki bareng nggo ngaji karo iki bukune wong ngaji. Dadi nak wis bareng iki paling 2 dina ngono kembange terus dienggo nyekar. Dienggo nyekar. Nggo nyekar.
Gue wis ganti lagi meninggal lagi diingi awan ini gue paling sesok wis wayahe digo nyekar iki wis ganti neh tegane nek ning dikene iki ngene iki jadi sebenarnya kembang karo iki mesti enak Gak mau, iki nari ning kono. Katanya gak aku ya. Cekeng ini. Cekeng. Iki bojone Mbak Tati. Anak Mbak Tati. Sing iki barane ya. Saparine didik simono ini naleni malah. Kadung tak taleni kayak teko. Pak, rasane taleni gak apa-apa. Nih, jambene Keselen turu. Ora matang-matang to, Bi. Ya Allah. So ini tak enteni lho. Lu sintai gedangnya tuh. Oh, entek ya. Nah, Pakane desmu ya? Gah. Desmu doyan lho ngene iki. Lah yo kuwi licik lho. Desmu doyan. Pangan wong enak kok kene dus. Desmu ben vitamin lho. Wis vitamin, UTP ngenyek mbok kowe vitamine dus lah. Tukon terus e. Apa nggih kopi aku? Mungkin kok ngombe kopi ya ketok ini. Tenan ketok. Ketok ngono lho, Wan. Wis tuwek tenanan apa piye? Menenge to, Tum. Itu kok kepala 5 lho wis. Cara tutorial mau bikin kopi. Lho jare Iki tak ada apa-apa wi, cilik-cilik. Wong enek glepung kaya wong tipis ae. Ben ngirit. Kaya wong tipis ae. Gatekne Bi, wong tipis entekne gedang lho. Kaya wong tipis. Ini mana sih ora? Yo aku nggih kopi aku. Yang mumet ngombe kopi lho ketok. Wis gak gelem ngewangi nggih kopi ya bar iki. Menenge, rasane ibu enak ngerti kurang. Kira setengah kilo. setengah kilo seprapat 30.000. Loh, seprapat 30.000 bubuk enak. Sing nomor 1 ya. Ya dhewe nyelepne iki masamu. Oh, lah aku gubuk ya kok kono, nak kono kok nek wong-wong ya ning kono. Iya, sing nomor 1. Iya. Lah nggo nak punya ning tol ki sing laris ku apa ono kapal api. Nek bubuk ireng aku biasane nukokne ngono kae ya kuwi ngene Mbah Kun kuwi. Entek apa mugo ning ndi ngono. Mbah Dukun. Wah, masa Mbah Dukun nggo bubuk ireng ngono kuwi ngene Mbah Dukun iki nggawa gula karo teh. Malang kekek. Ora enek Malang. Kok golek kok Malang gegek barang ta. Wis ongel nemen wis. Tumini bagai sing gosong-gosong. Oke, sak piring iki, guys. Wis ongel. Sak piring iki. Jo, wis bon-bonan e pirine. Oh, wenyek Dewi we. Ya, kaya wong tipis ae. Ingat tempe sing tinggo anu. Ya iki turahan. Lah nyapa ora dianu pisan. Gak maksudnya kowe nek gelem ngakake sing keren-keren iki lho. Contoh kok dirimu, tas senane golek keren-keren. Oke. Ya dikek piring apa piye to, Mbak? Lah yo timbang ora kepangan sesuk gua. Enak kok keren-keren iki. Kita review.
review apa gedang gorengnya Mbak Dewi. Mas, Kamu kok muni fry banana. apa? Kau pangah kok Muni fry banana nak boleh jalabine piye? kok pangah. Oh, betul Bram, itu keluar fry banana, Sono lho. fry banana dari Mbak Tati. Lah iya. Tapi bentuk keluar lho, panas guys. Sing metu kowe asal di gedang gorenge. Ngambilku. Nasi panas ae. Combres sih. Gak ada kopi pernah? Kak, Cuk, baru bae tak oleh ngopi kopi ya. ada kan wong tek gak oleh. Ngombe kopi gak oleh, ngombe teh gak oleh. Ngambil gelas soalnya. Ngombe ini gelas. Enak. Iki padahal anu, nyak neng tol ora tau butek. Wis ta ndi toko iki ya. Iya pule lho. Hmm. Oh, marah, oke. Sapa sing kono nunggu? Lagi ora bakul. Duh, peraruh ya. Pokoke nek duwe aktivitas, sesuk nyang. Sesuk soben nyang, soben praine. Aku kan Kedene apa jenenge? apa? Kedene jenenge apa? Warung Rizky. Oh. Nek tol Anak berat nih jane moro. Mas Alvan. Elvan karo bojone, mati sego goreng, es teh wis piye? Manu favorite. Oh bakulmu sego goreng bareng. Nek apa nek sop iga, rawon, ayam, apa nek? Tol ndi wis jenenge? Tol Kertosono Nganjuk Surabaya. Ya golek tol Kertosono Nganjuk ya mumet to ki engko sing goleki kok iso Muni yo. Madiun. Dadi Kleru. bar Madiun kuwi lho. Res area 597A. Ngono lho. Lah kuwi lho, mungkin kita promosekne bayar we, tak promosekne we. Tapi nak muni gurane tumini. Hargane harga tumini. Oh iya. Tapi nek wong dhuwur hargane wong dhuwur. Buka ya apa? 24 jam. Tapi aku skip jam 5 sore sampai jam 5 pagi. Akan di campur latihan siapa kau itu Rono. Montore kayak ngisor. Seru banget. Mana kamu nih wong sore kene wong dulu. Kalau kopi biasa nih wong sore 3.000, kowe wong dulu 8.000. Kalau sing bakul ning ras area iki lho carane bae ngene iki lho, guys. Makane rupane kaya bati ae. Kopi ning ngisor 3.000 ngedole ya 10.000. Mulak nang muni iki dulu dhewe beli tumini ngono iki tak arep besar. Pokok anak kok arek ning Solo bar tol Madiun, bar Ngawi. Lah nek arek ning Solo. Anggon kan jarine ke Surabaya tapi nak resen lor. Lha gak iso kok kono gak iso menggok rono gak oleh. Nak kono di dene ana yang ya tidak pedun botol, pedun. Berarti kokoetan gak iso. Gak iso kabudil. Oh. Aku soalnya ke Solo, arep Surabaya. Walah, berarti ini nak kok Ngawi, berarti tol pertama yuk kunmu. Tol Ngawi lagi kena aku. Oh iya, bar tol Ngawi lah wi arah ning Madiun. Lah wi kiri jalan wi ning kono kuwi ngene Mbak Tati daerah kono kuwi. Warung Rizky ya lah. Ya. Murah meriah, bakul ramah. Murah meriah kok 10.000. Duh, minyak sing kepuliana. Sing tuku bule-bule ngene. Si bedone hargane mau. Lah Mbak Tati pinter bahasa Inggris ya ne. Lah nek bule ya menter lah wong kene iki yes ngono tok. Lah iya. Ya sebabnya mbok jak omong kayak ngono. Carane ngono Mbak Tanahan. Apa bule kan ngerti basane akhirnya seneng. Wes.
Ana tahu bulatnya dua antara rame-ram. Kayak alon-alon aku tuku kok. Balik. Tanahnya segera tanah tengah-tengah. Arep pengkol kae. Ada pengajian ya, Pak. Nang ndi? Nang rasane Pak kami. Oh iya. Lah Mbak Sitinge gak rono ta? Iya, wong absen iki. Sasa jolali. Apa? Sing kene menene lontong sae. Ora doyan repo aku kok. Wis tak sambute po keduane to. Oh sayur jangan lombok aku pedoyan. Ora usah jangan lombok. Lah apa? Pas. Jepang terus di keranjang cah ngono. Iya. Cara bersih tuh kayak kuwi kalau Alah. Timbangan kok kuru-kuru di paran puskesmas dikira kurang gizi ya. Nak kula gizi kadangane akeh lho. Padha kesakne ngene. Wis gak trauma aku. So. Oh. Nggih. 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 Wes beli kok rene bi. Kamu kok rene ya? Gedang kamu kok rene. Lha dipangane kene ning kono iku anu gendi iki lho sakne iki lho. Ah iki yo melok jagung lho iki. Lah ketang gletak. Nah iya. Ares manis ya. Iki wis tak iki wis nyekel kopi, gedang. Kok aja karo iki ne. Goten. Setak kene lebih kae lebih. Setak iki kono lho lah. Ah, iki kono. Anake kae. Anake Mbak Tati kae lho. Kalau begitu tenang kali kurang. Kan itu boleh kalah atau nenek itu roh. Enggak tahu obat. Obat tadi Lho iki gak nganggo pancen-pancen ngono. Ning ndi? Cepakane Mbah ni. Ndak lho wis tak nang kene kok. Ndi to? Walah iki to. Oh ngene iki lho. Lah ngono dicampur sego kok Mbah niku dikira njaluk lengo barang, ngombe lengo barang. Oh. Ngene iki adat nggonku, guys. Dadi sing meninggal iki mesti enek ngengehane ngene iki. Wis selama 7 dina ya. Nah, ya selama 7 dina mesti enek ngene kabeh terus. Iki Bapak. Engko nak selamatan ngono ya cepakane ngene iki, biasane ngene iki. Iki adat Jawa. Pancen nak ngarane ning kene pancen gone sampean apa. Dadi ki nggih ngengean, kemangengean ora pancen ya padha. Dadi dicepake ki nggih menune sego pecel. Dadi ki ya nganggo sego pecel karo wedang, karo sego saiki ngene iki. Engko nak lele ya dikeki ngono kuwi ngono. Wong ning kene lho didelok YouTube-e. Piye jale ra baleh apa wong becak padha wong becak lho delok YouTube-ku. Iki ra baleh apa piye delok YouTube-ku. Padha wong becak lho. Ya. Gini. Matiyan niku.
gede wingi. Nggih. Nggih, rame. Lawang becak. Padha wong becak iki lho. Ora, hah? Nggih. Tekanan lah. Kita mangan iki lho. Napa? Dalam Panglen aku. yogane mbok sinem. Oh, panglen itu. Nggih. Candle sura. Itu bulan kata juga pipi. Mantu-mantu ki ya berisi. Candle nggih. Paling enten-enten reok-reokan ngoten niku. Warteg. Ini main yang di Medion. Madiun. Warta melok. Jagoan Mbak Dewi. Diputu baru masih. Nggih. Dalam. Pripun? Eh ngomong ben kebusin Arab. Oke lo tunggale anu terhadap sune ambruk di sawah. Lah wong golek tulungan mobil ambruk ana ning YouTuber itu masane terus engko terus di video ngono terus iso ngangkat ngono ye. Lah aku yo ngono. Motorku tabrakan sesuke kok ijik klimprak tak gawa karo nurut iki. Engko tak lebokne Facebook kan. Wah, ojo. Ngisik ne wong iki kan. Enggak badap sune roke no nyemplung ning sawah. Lah kok moro ning YouTuber ya kon video ngono apa piye? Golek Mah Nanang nggonku. Jirenge teles, bukan linet, bukan jamin dosa. Bukane abote rairan. Dalane lunyu mundur neh mletre. Congkong keluar guling sawah kuwon. Setengah muka saiki iki lho. Iya. Gak kuat munggah. Jane mandi kuwi to. Itu dene to dhewe. Odone kabeh. Terus e Lah Nanah kan Munggahne nah. mobilnya Nanah mobil karo Nanah didelok sih karo bondo, tek, Danang Nanah. Terus apa yuke pas dolan rono. Nek kur diangkat Kokon. Lah ya diangkat terus langsung keneki. Diangkat satu geret. nang geret. Mau nanti ungkak-ungkik ra gelem tangket mau. Kurang papat koyo kerungkak iki tau minta. Nah, intene dijunjung kok. Sisi masa ra kuat ya kok. Mereka pentong aja ngenek-nek kena. Wah, gawe kan arek guling motor. Dan kayak ya wong tak tekani Ya dulu ya buat materi kita tuh kali dimanapun anda berada mudah-mudahan sehat terus kerja benar kita barokah lancar rezekinya yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh yang pengen semua yang pengen nikah cepat dikasih jodoh. Dulu dadah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dadah. Wes gak apa-apa dadah lah Pak.